Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Suwe ora upload video lur. Repot nyambut gawe. Iki enek satu bilah keris lawas wis sepuh sing dimahar karo dulur sing neng adoh kono. Suwun wis percaya ya lur. Iki warangkane mesine ya utuh. Iki mendak ndak iki pesi iki warangka iras ya warangkane iras pendoke yo blewah seperti ini apa adanya gawan kayune saka kayu kemungkinan ki sono keling motipe ya sahdu lho. Motifnya bagus ya, bilahnya nih iki berarti warangi ini pamore sodo sakler winengku atau sodo lanang wengkon. Tangguh estimasi Tuban ya, kerisnya sederhana brojol. Iki tak packing tanpa dedernya tak copot ben aman. Ini sini kisik jane iki plek. Nah, sudah tinggal diplek. Iki cowakan gini iki nggo wadah minyak. Beliaunya titip minyak. Nanti tak sertakan terus engko ditutup plek kan. Wis rampung, tinggal ngelakban, kasih alamat, sudah. Keris itu sepuh tangguhe Tuban pamore sodo lanang winengku. Oke lur, cukup semene rasa dawa langsung nek sing arep mahari meneh delok ning YouTube ning uploadan sadurunge isih ana beberapa sing urung jodoh karo tuan barune. Sekian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.